Mesor lawe di Gunung Jati dicandak alun-alun sonaos jadi istri si Jati. Mesor lawe di Gunung Jati dicandak jadi istri si Jati. Amit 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 kekekeket lamun di kantung simbar mata negara nang kelapukan delingan kenang idepan kelingan kenang idepek kelingan si kenang sayangnya bapak panitia sarang ibu kunci nekadi sampun nani selawas Ula ora biasa-biasa anti krungu gegeran der wong peperangan. Ula kuatir kakang sing dadi permasalahan aku apa sih? Daji Dawuh. tunggak jatining pesarian nyandang sing kaya ngapa gadangan mangsa burung kaya isun dewek orang ngerti kadang-kadang sok nyalahaken ning derening pribadi. Sebise isun jabat dadi kuwu ning Blimbing Sari. takdir bisa dipungkir dilala kersane ngana dilala kersane ngana nganti rakyat Blimbing Sari Papi Dewan Yanto ngrasakaken resah lan gelisah. Kejadian demi kejadian sing menurut isun di luar nalar silih berganti. ngalai di sing lebak para neng banyu yo mas para neng banyu akeh kuburan sing dibongkar mayite dicolongi isun beli ngerti apa sing dadi maksud kelawan tujuane. Apakah memang ana wong rakyat Blimbing Sari sing ora seneng kelawan kepemimpinan isun? Papi Dewan Yanto ngaturaken matur kesuwun Papi Dewan Yanto matur kesuwun.
apa si priwen isun durung jelas. Margane isun iki selalu ninggalaken saliramu ning omah. Jare dhewek isun pengen weruh apa sing dadi penyebabe. Wis cunduk tekani waktu wis tinggal mangan wis tekani masa Kakang. Pasti anak permasalahan iki kang bisa ora diungkap maring sampeyan. Pasti anak teror kang ora bener. Kabeh wong sedesa kang Mas Langka kang seneng artine kan. Ana bae manusa wong seneng ora kurang pengal, wong sengit ora wong bener pasti ketenger, wong salah pasti ketangan, wong becik pasti ketitik. Ya iya arin mono ne maraji isun kan ngerti, tapi anane isun jabat dadi kuwu ning padukuhan Bling-Bing Sari dudu karena kehendake dhewek. Sedurung-durunge gak isun kun sebenere mak emong rayi, cuman karena priwen sapa nandur pasti ngundung, sapa gawe sapa gawe pasti nganggo. rakyat Bling-Bing Sari pada ndukung marang derene isun kongkon dodok dadi kuwu ning padukuhan Bling-Bing Sari. Emang iya kakak, semonone mas sampean hanya dukungan masyarakat. Tapi kula sedurunge pengen kang ngomong, apa mungkin apa kuat sampean yen ko ngadeg anak ing Bling-Bing Sari dadi kuwu. Kirane sampean kuat manggul wong sedesa. Kene sakin mangkenen. Masalah kuat ataupun beli kuwen wis dadi resiko rayi. Iya anu maka. Lamun wis dadi kepala desa, kuat ora kuat kudu disangga. Iya Kang. Kakak Diono, buktine penyakit melimpah melanda maring Bling-Bing Sari. Aja maning rakyat cilik sing pada keserang penyakit, sampeyan keserang penyakit, ulah melu prihatin kakang. Malah-malah bukti saat saiki sampeyan kan kena musibah sakit, anak isun buktine senajan priben baik kakang kulaki rasa ikut prihatin karo anak ing Bling-Bing Sari. Wabah penyakit kang menimpa apa maning gegeran dere buktine keilangan kuburan, keilangan sing jerone kanggo perhatian gini kakak arah permasalahan musibah kang menimpa maring badan sampeyan. Ning lebak yen rayi kakang ngerasa kaken bingung sing ora ketemu ning tungtung. Iya. Tapi najan priwen bae kakang kudu kuat demi rakyat Iya. Bling-Bing Sari, demi ketenangan dan ketentraman rakyat Bling-Bing Sari. Iya, najan blenak awake tetep kakang selalu Tugas. konsinyir, Tugas. selalu jaga kanggo keamanan Emang. rakyat Bling-Bing Sari. Kang Mas, Iya. senajan kula uga ikut prihatin
adaan ini musibah kang melimpah maring badan kabeh masyarakat anak ing Blimbing Sari. Tabahaken imane Kang Mas. Jare wong ngomong la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Semoga kuat badane kita nek, semoga sehat waras, kuat terus panjang umur ya Kang Mas. Jamak keserang penyakit mau waras keserang penyakit mungkin bakal waras maning. Ya nang kabeh bakal pengen waras sehat ya. Ya manusia mah duweni utang. Iya. Mau waras ya duwe utang laras. Iya Kakang. Ya kudu dijalani lan diterima. Iya. Jamak sedelak seliwatan be aja suwe-suwe. Kakang, jagat semene sepine nganti wong pada turu lali. Kelingan mengkotek ibur nang isun supaya atine sampean nemu kesehatan ya Kang Mas. Setulus hati sun nyayangi putih seputih melati kekasih pujaan ning ati orian nyangka yen bakal arep nyakiti krimis di wayah tengah wengi ngundang rasa tresna ati sampean pujaan ning ati ora nyangka yen bakal bahagiaan ati ya apa beli kelingan lagi waktu masih sepayung loroan sayang mung tinggal kenangan muka rilamunan ora kenyataan bisa kasih cinta mung tinggal cerita grimis di wayah tengah wengi apaan angin wan ngantuk iya rasa tresna ati Dewan Yanto kekasih pujaan ngatikan Dewan Yanto ora nyangka Kang Dewan Yanto sampean arep nyakiti ya apa beli kelingan lagi waktu masih sepayung loroan sayang mung tinggal kenangan muka rilamunan orang kenyataan bisa kasih cinta mau tinggal cerita yen kelingan makin ke waktu masih isun pasaran demeran karo sampeyan Kang Mas Senajan dihibur ananging tetep rayik iya. singaran pikiran lan perasaan ora bisa dibohongi ora bisa diilangaken Kang Mas. kaya-kayane
isun iki dituntut rasa tanggung jawab kelawan sing dadi rakyat. Iya. Ya, mudah-mudahan isun bisa kanggo mengatasi segala perihal sing menimpa kelawan rakyat Blimbing Sari. Wis eman-eman mual bisa ngatasi masyarakat sing ananing Blimbing Sari Wiyono. Kiringgit tenang apa? Kiringgit nganti ngucap sing kayang konon. Ora tak pungkiri Wiyono, gegeran dari masyarakat Blimbing Sari isun pelakune, isun sing dadi dalange. Ya Allah. Dadi selama kiyen sing gawe geger, sing gawe resah kelawan rakyat Blimbing Sari ulah perbuatan yang seliramu. Iya isun. Apa sing dadi sebab kelawan lantaran Hari kudu ngomong beli sengit ning masyarakat nanging sengit ning sira gara-gara ulah perbuatan yang sira isun lumengser dadi kubu sekaligus mencalonkan diri sira dadi pemimpin ananing Blimbing Sari. Lamun langkane sira tentu isun maning. Kiringgit ning lebakian sebenarnya seliramu kudu introspeksi koreksi kelawan segala perbuatan seliramu sing wis kepongkur. Blipati-pati rakyat Blimbing Sari wis ora milih kelawan dirining Kiringgit. Tentune waktu mau kepemimpinan Kiringgit ning Blimbing Sari iki kurang diterima kelawan rakyat Blimbing Sari. Rongokaken Yono, apa bisane rakyat Blimbing Sari wayah ning tengahing wengi gegeran der akeh ning pakuburaning rakyat Blimbing Sari sing pada kehilangan isun sing dadi malingi, sing bongkari kuburan, sing nyolongi mayite Kiringgit. kita wonge Kanggo apa Kiringgit? kanggo nglengkepi persyaratan supaya ilmune Kiringgit sempurna. Astagfirullahaladzim. Apa Kiringgit sadar kelawan segala perbuatan yang Kiringgit? Yen perbuatan Kiringgit kuwen merupakan perbuatan sing gawe resah, gawe ora tenang kelawan rakyat Blimbing Sari. Durung sudah rasane ngati yen be masyarakat Blimbing Sari ora memilih kita sing dadi pemimpin maning ning lebakian bengikian tolong lumeng sere sira kira-kira mari dadi kubu hananing Blimbing Sari kita sing bakal dadi kubu maning. Kiringgit isun weruh lan ngerti kelawan maksud lan tujuan yang Kiringgit sampai Kiringgit kepatiwasa pengen dodok maning dadi kubu ning Blimbing Sari. Tentune Kiringgit ana sawijining pemikiran lan niat sing ora bagus kelawan padukuhan Blimbing Sari. Ning lebakian isun bakal mempertahankan kepemimpinan isun nananing Blimbing Sari. Cilik ning lara gedene ning pati tek dadapi mangsa wurunga. Sapisan maning no rongokaken yen bae sira ora nyerahaken jabatan kubu ning isun Ringgit niscaya pengikien sira bakal tak palar patine kelawan badik baresoning isun Kiringgit. Kiringgit Ya isun ora syarat lan ora gemir. Najan sliramu gawa sawijining benda pusaka, tapi isun yakin lan percaya kematian manungsa ora ananing tanganing pusaka. Kematian manungsa gumantung dening tangane Gusti Kang Maha Kuasa. Ayo arep ngajak apa kelawan derene isun Kiringgit. Pancing rayi. Yono rongokaken
yen sira mrengkal ning tatane ngaji isun beli segen-segen kanggo musnahkaken sira iyon supaya masyarakat ayo lamun sira bener menusa sing dikjaya menusa sing duwe jejatene ngurip kiringgit wis pirang-pirang ilmu sing dimiliki harap ngadu apa sira kelawan isun ringgit aja sombong ning pangucape kiringgit aja mentang-mentang sliramu ngerasa sakti mandraguna lantas tindakan yang sekuta-kuta raja ingat kiringgit sesakti-saktian yang manungsa sekuat-kuatan yang manungsa ora bakal nyusul ana ing kekuatan yang Gusti Allah aja wajalla cukup omongan yang ngira ora kudu ucapan sing diutarakakan ing isun ringgit perlu bukti sapa kang wani sapa kang tinunjul ayo wiyono bakal tak buktikan ning waktu kiringgit Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim ora ana daya kekuatan apapun illa kejaba kekuatan Gusti Allah aja wajalla nuwun karomalan barokah pusaka niki Allahu akbar Allahu akbar iya iya ayo kiringgit kiringgit nganti buka mata ternyata wis tambah sakti ilmune tapi isun ora bakal mundur setapapun kiringgit sepisan beli betul tak pindo kayak apa kedikjayaan yang condir kira batik innahu bereso sing bakal nalisa min Sulaiman wa innahu iya dewa murbaling jagat sang alihim adi iya dia ngale dia ngale sutradara soa Alhamdulillahirabbil alamin akhirnya kiringgit tumbang ilmu kesaktiane mudah-mudahan kelawan tabure kiringgit rakyat Blingbing Sari kembali mulih harja tata tentrem aman lan damai para pamong aja nganti ngersulah bebarengan kelawan isun kanggo nata nitilan nutu padukuhan Blingbing Sari Hari Adam si Adam ayam gasani jangan gasani jangan Indonesia ayo rakyat sing pada ragam membela mah dasar negara aduh emak ketelak kenjir mandan apa melang-melang aduh emak isin temen kula wis geger yen disida goyang isin wirang
Alaba plus Rumikang Bayajar. mah rumikang di bumi alam Ragalang sing kuasa. Bang, masih pada kompak. Ya kompak dong. Wong pira sing wis ngedeng. Ditung. Ya. Ajang itu wong baik aja. Wis cunduk tekaning waktu Terus Mi. wis ninggang tekaning mangsa atulis waris mabak jadi mulane rambut. Keduhung joget kelas dia. Baik. bang putih mikelungan Tuh berarti wadon. sing teliti lan hati-hati sing waspada paningan kang boncel gaya Kaget goblok. Sabarilan sabatoya aja ilok pada pegat banang Kita ada beluk deh. Ada santer-santer. aja ilok pegat banang bokatan si ora duwe pekayan bokatan si ora duwe pekayan Oh, hey, oh, hey, oh, Jangan aku angkat tuh kita kayak gitu. Ya, pegel kerja. Pegel kerja. Lara A. Sik. Bebaras. Sinden lah kabalik sinden. Masih nih gua. Tak coplok oh sih lah kesuarane. Kita nonggo nih. Kita nonggo nih sinden. Si Dene gorokannya serak dari ganti Cih, si Dene. serak kuna ketelak apa sih kuna? Ganti si Dene. kang boncel gaya Iya benar. Ayo terus saya. Nonggo di bayar. kang boncel bos berasa jen Ari kang boncel bos berasa jen Hari sinden beli keblak ngurku. Ya masa ya bos beras sajen. Ya sira ada ngerasa beli si Cel. Ya aja bos beras orang bujo. Wah, Ya bakal beli rasa aja nyewa beli. oh ya orang kaya yang undang eling-eling makan Oh. Ya aja beras dong. Sira ada pengen bos apa? Bos ayam. Bos Wah, ayam. wih, Me bos ayam Jeme. wah. kang boncel bos ayam penguri Iya, cocok kok Me. Bos ayam pengurip lu pada beli karo sajen. Ya orang beda pira. Karane pada baik. Ya iya. Aja bos ayam kabeh lah. Ganti maning. Bos kalpa. Oh, bos Alpa. Bos kalpa. Kelapa. Iya bos kelapa. Bos kelapa mi, bos kelapa mi. Sawer gelah. Berapa sih? bos kelapa bosok
bonceng kang bonceng bos kelapa bosok. Cuk, Lon, sinden dua laki beli. lamun beliar apa kena Jadi sanjani. bisa jadi. Hari apa-apa sinden kudu diopeni bakal kayak konon mangledek. Kirain dua sawah pirang bau. Orang dua sawah. Empangnya pirang hektar sirane. Anak secomot gempang isinya bancet. 2 kali sebuaya nih beli. Dua ngangkun tablok dika. Kok samper ketong. Kang bonceng sing paling ganteng dewek. Oh, beli. Bodoh, kok si Raine nyengir kayak das wedus. Sik. Walah, karep kesen. Kok si Dodo belum ganteng gue kayak Ya kono. iya, Kang Boncel mah paling ganteng kan. Ya iya baru dewek Ya, kan. iya. Duduk sepanjang duduk. Santero jaga. Ora, luwih ganteng. Sandermayu. Duduk Mari kun sendi. setelah sawah. Ai, cih. Guyon dulu. Strongo. Aai, Kang bonceng aai. wong sing semeter kotor. Oh. Hari rahmat isi di pojokan kabeh. Beli sinden beli pan. Oh, jare ngorok ngono. Bodoran bengen gunung. Jare sama Marian Baya, Cuk. Aja dingko ke bodoran bengenku. Pegel degan. Nah, wis mending kayak konon. Sandiwara apa ada babang brebekku. Wis. Enak kan? Sing penting mantep kan? Ya, Ya mantep ya kan? ya. Mantep kan? Enak kan? Enak kan? Iya. Ya iyalah. Iya. Sinden wis langka kan? Laka kan? Wis aman kan? Aman kan? Suara gong wis langka kan? Wis laka. Aman? Aman. Pembonang wis ganti pira? Sewengikin telu. Telu. Ya Allah. Si Dene Aja jewot. bangun. Sinjeng rawat ki. Badut wis diimpus siji ya. Iya. Wis waras dah. Awas. Awas susulan. Aku rame. Rame apa, Kang? Wong nyalon kuwu. Nyalon kuwu. Ya iya. Iya rame calon kuwu mah. Wong pada nyalon kuwu gawat. Apa cek, Kang? Ajak aja kuwu ning kene. Priweka. Ning kene iku sing nyoblose beli mangkuwu ki disewote. Oh. Beli diwawuke. Karo tangga. Ya iya beli kena. Ya iya. Kiyin rakyat kita. Kiyin. Kiyin ya rakyat kita. Ya, iya. Konon. Sing sugih ya rakyat kita. Rakyat kita. Sing ora gablek rakyat kita. Kabeh dirawut. Oh. Kiyin ki mamaku Wiyono. Mamaku siapa? Wiyono. Mulyono. Mulyono. Baik kurang orang Mulyono je. Kiyin ki mamaku Wiyono. Oh Wiyono. Sejene mamaku. Oh yes, ayo. Aduh, Rai digogo. Masih melarat. Lah. Blaga temen aku nih. Kune teka-teka priwis ya. Raikun. Woi. Beruk. Kira aku main masih melarat. Sira masih mainin pinggir kuburan. Masih. Ya, melarat be sendeng-endeng siraku. Melarat je bangga. Aduh, manis. Iya bener. Goblok. Siraku masih mainin PU dalam PU masih. Masih anakku. Melarat sendeng-endeng siraku. Mangsa sugi-sugi. Aduh. Rainiran aku gablek dunia apa? Weh, bagian kaya keren gue tadi bos. Wong bersugi. Wong bersugi, wong berduit kan Oh goblok. iya, wong berduit. Kirana sugi motor. Sugi motor aja lagi apa? Ora lah, motor susah motor mah. Kirana sugi kios. Kios.
kios. Kios. Ora duwe kios, ora duwe apa-apa rang mah. Sugi mobil. Mobil maning boro-boro ora bisa-bisa can. Hari kunsire sugi apa? Bos. Bos. Gini. Bos bledokan. Bledokan. Ning Teluk Agung bos bledokan. Sing dadedor Iya mau Kak. wedi rang mah wedi ning suarane aku. Dudu bos bledokan. Sirane masih melarat sirane. Masih kok. Pengen sugi beli. Ciyo pengen ya, Cok. Melu karo reang. Aduh, aja sobut siraku. Yakin rang mah. Melu kerja karo reang. Kerjane ning restoran. Wah, restoran apa nih? Apa njaluk ke sira awas, pengene. Cih, apa jaluk ke sira priwene? Apa njaluk ke sira awas. Kerjane. Kerjane priwen, gawa pacul. Bos, garam ki awas. Cih, goblok. Apa sih? Wong garam mah blenak goblok. Belenak priwene. Ana udan kaudanan. Ana panas kepanasan. Wah, durung baru sira. Ampan Gustian yang ngomong. Apa sih? Turun hujan, kehujanan. Wis mati wong wis mati wong. Kerja. Wis mati wong sira nembang wong sing wis mati. Awas, bos garam ki. Sira aku garam-garam primen. Sira pengen beli kerja ning reang. Ya pengen anu leuya. Tuh, idi bocah sira malas-malas temen. Ngilok-ngilok kena uya. Ora. Sun. Garam. Gelis munggah kaji. Unjalaken uya. Ora. Nawur-nawuraken uya ning rambute wajeng. Ubek. Ya amber tumbuh maning. Iya. Lah sira mah ora uan bos garam ki bos garam. Maksud sira garam-garam priwen nyai kan lho. Alah, sira pengen weruh. Iya. Oke, awas. Rang kan dadi bos garam. Iya. Awas ki. Ya. Kerjane. Iya kerjane. Awas kerjane beli awan bae bengi ya bisa. Ya awan bae ono panen mah. Awan bae bakal panas ronot, srengenge kanem dipanen. Arane garam. Sing kaya ning wong Losarang kah? Iya. Sing kaya ning wong Parean kah? Iya. Ya dudu. Hari sira si garam primen. Bos garam soten awas ki. Iya. Tangane megar, matane merem. Apa? Lah, blilok dirok kaken ya. Tangane megar, matane merem. Ya ku mah briman on. Dah. Ya sing penting kan menghasilkan duit. Ya biari beriman manganggu apa? Apa sih? Ya beriman pun mau wong jalak jaluk on. Beriman wong jalak-jaluk. Ya wong jalak jaluk. Sing penting kan rang kan berusaha. Ya kan? Iya. Bakat embujang bae sendeng-endeng ki. Kangela. Iya. Pegel ya. Iya pegel. Usaha Ya beli. anu garam megagar karo merem. matane merem. Enak tinggal pak sing adem. Ya beli. Iya. Ning ruko-ruko adem. Ya. Sedina 200. Goblok. Apa sih? Sedina 200 gak? On lamun belaka sapel pepe. Ana sapel pepe digotong sapel pepe sira. Sira memikiri sambel pepe. Sambel pepe ke sambel guang. Apa kana? Sapel pepe. Iya, kusira sambel pepe. Sapel pepe. Oh, satpol pepe. Nah. Satpol pepe ku apa kuno? Singkatane Polisi Pamong Praja. Oh, rombongan yang geres. Ya iyalah. Mulane rangke alhamdulillah kini. Kin gitu anak buah kisanga siji maning lamun anu ka. Boka sira pengen melu ka? Ya ajak kita, hari kita wis waras. Habis waras. Baka pengen gelisol yakin duit ya rai kun sing melas. Lah, melas temen. Jawab. Aduh yang deleng rai DP melas banget. Lah ini dulu. Drum. Kaget drum. Aduh. Kin kiri angki karo sira ki ya beli. Iya. Care Kiku Wiono. Tunggale mamaku woyes kuno. Mamaku Kertawinangun. Oh iya. Iya woyes. Sira memang woyes. Yes. Sira mah rombongane aduh ya. Kin ki sing sering kaya konon kasakin ka didempul kana. Bokonge ka didempul kana. Bisa aja macam-macam gak? Bandingan. Kerokna jare
Bapak Kuwu Wiyono. Ya, kenke ning wilayah Dermayu Dermayu. kenke delat-delat maning arep anakaken pencalonan Kuwu. Iya, mesti kandakan mau ka. Kelingan kan? Kelingan. Kenke pendaftaran terakhir Iya. ning bulan 12. Oh, terakhir kuno. Awas 2 periode. Iya. Ya beli. Tot. Mas Panji, kanggo Mas Panji, Mas Panji, Mas Panji, Mas Mas Panji. Panji, Panji Mas, apa biaya? Kanggo Mas Panji, Panji. Panji Ujak, petualang. Sik, kun mah, rombongan lu kuno, ula. Iya. Apa maning Kang? Bos lele. Lah, bos leh, kita menupai deh, Sewu. receh. Yung raiku nebe. Iya bener duit. Iya baru duit yang baru. Kenke jare Bapak Kuwu Wiyono Iya. kongkon teka mana toli awas siraki Apa ku? inget artinya ingetnya ning apa Iya. siji kenke ning Dermayu ki lagi rame-rame Rame-rame ku bukan. rame-rame Kuwu ongko Rabir yang menyalon kudak bloli. lamun rabinira nyalon Kuwu Iya. ising nyoblos pertama rea Angsap. aduh siraki gampang-gampang Bermasalah sih laki. iya lamun sirakan lamun rabinira Rabir yang. mboke aping ki Boka aping nyalon kubu. nyalon Kuwu Iya. sing nyoblos pertama kira yakin pasti sukses beli urung Herang agak masih kuat dong. Reak loro kong, nyeblos ya kong. nah ini nomor loro tenang Herang. yakin berhasil beli urung Tenang kong, anak saya kecoblosan bega. jadi lah dilema Masih kuat orang gila ini dulu. iya pakai Cel, reang, noblos. Noblos ning dalan anyar. Bener belu. kasih nama terbaik tuh aduh iya yakin nyoblos pertama yakin Loli rabir yang gemong. mau apa sih Ya sih lamun rabir yang nyalon kubu. ah Buru dewek. apa sih Wong sedesa iku pirang-pirang wong. iya Lamun rabir yang dicoblos. Duh, pirang-pirang wong. Duh, ndak beli bulak bareng. Wala sirama porno bae aku mono-mono maksudnya sing aran nyoblos ki awas dudu nyoblos Talung pas beli nyoblos bae. apa sih Lamun tangan cot. sirama mono-mono maksudnya kadenggol orang nafsi temen karo sih maksudnya kun kan pemilihan maksudnya dudu dicoblos wong dudu Hari kunci. sing dicoblos gambare Ay gambare bae. Wala lagi apa nyoblos-nyoblos mono Hari kita kemana-mana kan mikir aku. sirama mikire mono mulane aja mikiri dalan anyar Iya bener. awas bae Ya itu Ya, Bre. surai kunci. Loh, mulane reang karo sira ning kana ning Dermayu ki lagi roro Iya. siji pemilihan Kuwu Ya. keping pindo ning kana ki lagi rame-rame acara unjungan Iya unjungan baburut Mbah Buyut banga banga. awas Iya, ini Mbak Buyut banga. sing ana ning Bango 2 Iya. nah malah reang bikin kongkonen jomaning Mendi maning. ning wilayah Buyut Resi khusus ning Sakbigrowo Iya. ya beli awas Resi kan Aneh dengan di. anane ning wilayah Gunung Gedangan Sukabumi bang. Sukabumi bang bener ya Sing kelingan Sambat tandakan. ora kelingan Oh, ya, wis, maklum Pak. aja maningan udut beta buah Tadi garapan mangkan mana? reang garepan mengmana Iya, ya yuk. yang kau dingin Ay, permisi karo bapak panitia Oh ya iya. lanang lan wadon Ah. ya beli matur kesuwun Iya karo Bapak de Panji. karo bapane Panji Iya. karo panitiane geding sing Ah, iya. esuk sampai tekang esuk nganing Kang Acim masih Solo Kang Acim. acim ki Solo. tapi awas Apa sih? reang mana ki aja pada rewel Sih, aja pada rebe. ya iya Kayak judul lagu. Tetet toet. kayak apa Judul lagu. digawe nah. Tiga berapa? Penjara. Sik lah ngomong maling penjara aja mau nugah agok orangnya kalau ini tiduran gini Iya ora. Sok. ah, Loh. ah.
wong demen pancen beli kurang ngalem, wong sengit pancen beli kurang penganggit, ayune karena cinta, gantenge atine bima, batin jare batur iku ala, tapi kita sing lagi ngerasa kena, wong sejen melu kerugian apa, enak lenak kadergah kita senyangga, aja ngomong nyuruh sanemu kanggo papane Panji badan dewe durung tentu persoalane batur melu-melu, aja rewel aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tentu ning persoalane batur melu-melu, batin cari batur iku tapi kingkong sing lagi ngerasa kena, najan mangan karo segalan uyah, wong demen umpama urip ing surga, aja ngomong nyuruh aku Pape Panji, sanemu woi Pape Panji nih kan durung tentu ning persoalane batur melu-melu, aja rewel aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tentu ning persoalane batur melu-melu, sebab cinta ora katon ning mata, tapi kingkong sing lagi sukalan rima, bahagen mangan karo segalan uyah, wong demen umpama urip surga. Kok dingin gak cah? Kayak terang ya. Oh, sabar. Cel, panitia nih karbene, priwen ang. Cuma langkah piano nih ang, ora apa-apa. Oke lah. Sok. Apa lagu nih? Nang. Galau. Ya ugal-ugalan kan galau. lamun arep rumah tangga
boga bebeneran Asik. aja nganti awan bengi keluh Balik esuk cangkeme mampu Boke Merli. inuman Boke Merli Boke Merli Alasane diajak batur Boke malekan Pekat pisah sampenan entuk talakes nang doer Bulan rima bokat wis Mas tekan Panji. kudu Mas Panji balen maning angger laki sindingin angger baenu gawe nyiksaning batin lara ati asik pengen isi bunuh apa diri kanggo aye manji Bibeng keturunan kang ditinggal Asik. keri kanggo aye panci ora asik tahan asik nyangga penderitaan bekel online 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 matur kesuwun bekel online soal ugalane ingat ning masa depan anak wis gede-gede Mas Bapak Iwan Mas Panji Bapak Dewayanto Bapak Dewayanto Bapak Dewayanto Bapak Dewayanto awan bengi keluyuran Bapak Dewayanto mangkat asup cangkeme mampu inuman alesane diajak batur melekan bekat pisah sampenan Bocah Karang Gebang. entok Bocah Karang Gebang. talake Bocah Karang Gebang Bocah Karang bulan Gebang rima bokat wis tekang Bocah Karang Gebang Bocah Karang Bapak Jaka Mama Jaka Boke Marlin sing paling sayang Boke Marlin Boke Marlin Boke Marlin Boke Marlin Boke Marlin sing paling sayang Ati pengen si bunuh diri Bapak Dewayanto Bapak Dewayanto Priben keturunan sing ditinggal kari Papane Marlin Papai Marlin sing paling sayang Papai Marlin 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 sayang Bengkel online sing paling sayang Bengkel online sing paling eman Bengkel online sing paling sayang Bengkel online sing paling eman Rumah tangga kebenaran Jangan di awan bengi keluyuran balik esuk cangkeme mampu inuman
Bapak Panji. Bapak Merlin matur suwun Bapak Panji. Mulane pada mereka Bapak Marlin. Bapak diwannya tuh. Reang tekaning sambi growong. Ya beli. Lemboni.